Kunjuk dhumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu. Sepuh mewahanem ingkang sadebage mulya arikan kan punika. Kula aturaken wilujeng siang. Wilujeng rawuh sawilujeng amirsani lang tayub wonten siang punika. Atur salam taklim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dhumateng sageng pepunden sepuh pini sepuh dalah aji sepuh ingkang sanyata sampun kebak ing kawruh datan amingkuh saliring kewuh saha ingkang sampun tuhu pana ing pamawas melebda ing pitutur saha ingkang tuhu kula bekteni. Kunjuk dhumateng Sopriagung Dareng Nata Sarjana Sujanening Budi. Para pangemban-pangembating praja satriyane negari ingkang pinangka pandam-pandam ing kawula dasih saha ingkang sampun pantes nampi sagung pakurmatan ninggih panjenenganipun Bapak Kepala Desa Kelampin. Saha kunjuk sedaya Bapak Kasun, sedaya Bapak Ibu perangkat desa. Kunjuk Bapak Ketua BPD saha jajaranipun. Ugi kunjuk dhumateng Bapak Ketua RT, Ketua RW, tokoh masyarakat, tokoh agami wonten ing Kelampin mriki. Saha mboten kantun kunjuk dhumateng Bapak Babin Kamtipmas saking Kecamatan Ngambon. Ugi Bapak Babingsa, Bapak Linmas sedayanipun ingkang tuhu kula hormati. Dhumateng para bapak, para ibu, para undangan, para tamu sepuh mewahanem ingkang satu bage multon ari kalengan punika. Murwakane kula matur monggo sareng-sareng muji syukur dhumateng Rasa dalem Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kanthi saking berkahipun mugi-mugi anggen kula sak kanca sak rombongan mangke ngaturaken adicara langen tayub siang niki ngantos dalu mangke tansah mangge rahayu. Widodane ing sambikala ngantos titi laksana purna. Nyadong duka saderengipun dene menapa kula cumantaka matur dhumateng ngarsa panjenengan sedaya. Awet awrat kula midhawuh saking piranipun Bapak Muhtar sarimbit Ibu Ginari supados kula sak kanca sak rombongan ngaturaken adicara langen tayub sesarangan anggenipun kagungan kersa netepi daramanipun sepuh Amiwa Suta amarga Siwi putranipun ingkang sesilih Nak Mas Bagus Ahmad Puguh Wahyu Diono ingkang ngarsa kaijab nikahaken dipun palakramaken pikantuk Ning Ayu Devi Aprilia Ningrum Atmaja putra saking pun Bapak Padi sarimbit Ibu Mutmainah ingkang pidalem wonten ing Desa Ndolo Gedhe Kecamatan Tambak Rejo Laladan Kabupaten Bojonegoro. Pramila kunjuk sagung para bapak, para ibu, para undangan, para tamu kasun berkah pangestunipun. Mugi-mugi anggenipun jojodohan Sri Atmaja ponang penganten kekalih. Sageta mengku balisma ingkang sakinah, mawaddah, warahmah lan barokah. Sagung para lenggah ingkang satu kinabekten saderengipun adicara lang tayub kula wiwiti langkung rumiyin badhe kula aturaken sagung para paraga ingkang badhe ngawi wajib wonten siang niki ngantos dalu mangke. Mila saking gongso ingkang sampun kapiarsa kasta paguyuban seni krawitan Mustika Laras ingkang mijil saking Desa Ngantru Kecamatan Ngasem kanthi pangarsa pimpinanipun panjenenganipun Mas Wuryanto Eko Dwitri waranggane kang dipun rewaken mila saking ler piyambak. Ha iya aja kuwi kok sing cilik dhewe tak kenal sik. Ha cilik wonge suarane ya apik nggih. Menika panjenenganipun Ibu Aprilia dalempun wonten Desa Kolong Kecamatan Ngasem. Angka kalih ingkang tengah menika panjenenganipun Ibu Sunarti ingkang dalempun wonten ing Desa Ndukuh Kidul ugi Kecamatan Ngasem. Wonten ingkang nomor 3 Kidul piyambak
Menika panjenenganipun Ibu Mustika Ayu Kaprasinebat utawi panggilanipun Mbak Tika ingkang dalemipun wonten Desa Kalisumber. Kalisumber ta nggih? Urung pindah rono kok. KTP-ne Kalisumber kok sasean. Nggih, Kalisumber Tambarrejo Bojonegoro. Sound system. Alah, kali krikil yo. Desa men to, Kalisumber. Aja delokno kuwi. Menika Excel Audio Sound System profesional mijil saking Sengon Ngambon Bojonegoro kagunganipun Bapak Nur Sali. Muhammad esuk nek bar budal haji ae urung haji kok. Sik daftar. Visi syuting ingkang makarya sareng-sareng siang niki ngantos dalu mangke tim Lo saking Gayam, Kecamatan Gayam, Laladan Kabupaten Bojonegoro. Wondene pramubeksa utawi Pelandang Tayub Kaprasinebat pramugari menika wonten kalih. Setunggal kadang kula nem panjenenganipun Adimas Bagus Marjuki ingkang bidalem wonten ing Desa Trenggulunan Kecamatan Ngasem. Wonten kula pribadi kula pun sujaka mapan wonten ing Pedukuhan Sawit Desa Bandung Rejo ugi Kecamatan Ngasem. Dumateng sagung para lenggah ingkang saduken bekten mekaten sedaya ingkang badhe ngawi wajib dalu punika enjang siang ngantos dalu mangke. Pramlombok bilih anggen kula ngaturaken adicara mangke wonten kirangipun saha kirang nuju krana teman-teman panjenengan sami. Kula nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Wusana mekaten rumiyin ingkang saged kula aturaken. Nyuwun pangapunten mbok bilih wonten tumpang suwipun anggen kula matur. Akhiripun kula aturaken wilujeng siang. Wilujeng hamir resane langan tayub siang punika ngantos titi laksana purna. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kala nuwun. Yuniki debatang sagung borga para mitra kapriyan jawi kang satu hormatan makaten atur kadang kaula mangayubake lumampahipun adicara langan beksan lumampah daniki suka parisuka adicara langan beksa pagelaran langan beksan mangayubake kering paguyuban sinirtan saking Mustika Laras mijil saking dusun Ngantru Laladan Ngasem Bojonegoro pangarsana niki menipun Raka Bagus Wuryanto kaibur Tri Waranggono Tia Yunarti Mustika adalah Aprilia Wati Ningsih Tias nggih. Kawiwitan langan beksan adicara kidun sewu kang nembe rawuh katuraken sugeng rawuh sugeng legah dherekaken pagelaran lumampah adicara langan beksan dipun Bapak Mokhtar ngapunten pahargyan suka parisuka niki adicara langan beksa. Kawiwitan katuraken panghormatan sampur kunjuk pripun Bapak ingkang bajat, Bapak ingkang kawugan, Bapak ingkang hamangkugati kunjuk pripun Bapak Mokhtar nun sewu inggih kasuwun amiwiti pagelaran lenggah langkung prayogi. Kawiwitan langan beksan dherekaken nampi adicara sampur panghormatan. Lampahipun sampur kadhereng adicara langan beksa lumampah kairing ayak gedhok. Nah, sumangga. Ramane cingkawri mas cinggo sao pama wa mane
Nggih nun sewu. Katuraken kunjuk panghormatan sampur panjenenganipun Bapak Mukhtar nun sewu Pak Mukhtar. Pak Joko, teng mriku napa teng mriki? Mriki mawon. Tak sawuhi dewi, tak takoki dewi. Nggih. Penake teng mriku Pak Joko. Nah, ben ketok sak gonge ngene lho. Pak Mukhtar nun sewu wonten mriku Pak. Nggih. Kersanipun dokumennya benjing ketinggal sak panjai kendang, panjai gender, ketipung, dah ben podo ketok, sumber kenangan. Oh ini kok ijek, gue gak eneng ngono iki. Yen jauh di batang sagung barangka, barang mitra nun sewu, ugi ingkang nembe rawuh sugeng rawuh, sugeng lenggah dherekaken baklar memahati corolangan beksan mangayu bagya. Kandi Hamiwiti, Bapak Mukhtar, Bapak ingkang kagungan dalem, iki lumampah kandi kawitan sampur panghormatan. Dari iki dherekaken monggo. Pak Mukhtar nyuwun gending dolanan napa? Napa dolanan iki napa niku monggo. Sampai lali nggih. Pun. Ser. Sur. Iki dan saya katakan panghormatan sampun kunjuk pripun Bapak ingkang bajat wong ingkang kawukan, Bapak ingkang hamengati gendhingipun apa, Pak? Podang kuning mandhapipun medun mboten? Medun to? Nggih, apa?
podang kuning agawe pikirku komeng asik-asik aseret wireng tak sawang tambah manis iba bunga dik yen aku nyanding selirane ora bakal dik atiku kekiwang liyan yen si bodang antutut ati kebranan ora mandeng atiku tansaya tetrem asranani sun pikat muluting bendo wancine wis surup surya sisi wetan padang sesulake rembulane wis dadari anuruti senenge ngati wawahe perang pratisan padha sanja ana warung kopi amang ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kop bisa cangkir dik ananging bisa gawe padange pikir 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 yen ora ngombe sak sore katone awake nglentere kopi wis misuwur krasa enak lan uga mangklake agawe marem ning ati ayo kanca ngunjuk kopi